Oh iya. Kalem ae kalem. Sisi alon. Etan kebantaran. Cek mepet. Orang gledek ini. Tampare, rumpute kok ngedol. Rumputnya ngedol. Buri jaga, karo ngidul. Rumpute lah kok oleh nek kene ora pucuke pring. Ayo. Kalem. Ambek kawane sing desa. Tarik caut yo. Sing kulon kurang batak, sing kulon. Wis, yo imbang. Yo. Kalem. Kalem. Etan ada banter-banter. Sing etan sing tarik kulon. Botrek. Tak ono. Kan itu gede ya. Motor ngumpul itu dibuka. Itu kok pakai. Api kayak kembang api. Ini kembang api ya. Ayo. Lolokan itu. Apa apa kok? Lolokan. Lolokan. Depannya bola.